Mergo awan iki panas eram, anak ibu moro tuaku ki ngajak mlaku-mlaku asine sih males. Tapi terus piye maneh untuk menyenangkan hatine anake moro tuaku, aku yo manut ae. Ternyata dijak anduk es degan. Lah diinginane kan anduk es degan tapi gak kumanan pecel to. Saiki kumanan pecel sak gorengane. Tugasku iki asine simpel, cuman melo anake ibu moro tuaku tok ngono ae lho wis seneng. Nah iki aku yo pesen es degan jumbo pecel karo gorengan. Neng opo kok milih tumbas pecel ning kene, siji yo memang enak, es degane kuwi juara nek menurutku. Apa maneh nggurine iki view-ne sawah, kali. Terus lah nek awake dhewe kuwi madhep ngarep kuwi enek pedibris. Dadine yo suasanane yo enak, rame, kena angin sepoi-sepoi, maem pecel karo es degan karo gorengan beuh. Apa neh udarane sing panas koyo ngene iki sing garai mood kita kembali tuh yo koyo ngene lho guys. Quality time iku nggak perlu sing mewah yo guys, koyo ngene iki menikmati pecelan, gorengan, es degan, view-ne sawah, iso ndelok wong liwat ning ratan. Ini ki wis seneng banget guys. Winginane ki enek sing teko, "Mbak enak ya kulineran terus." Yo tak jawab toh, asline ki aku podo koyo wong liya, cuman kadang ki wong liya ketika jajan, ketika maem kuwi ora di video. Lah nek aku ki seneng foto, seneng video, makane momen-momen koyo ngono kuwi tak abadikan. Asline ki sampean yo iso carane maem apa beraktivitas sampean rekam, sampean edit, sampean kei swara koyo aku ngene iki kabeh wong yo iso, cuman tergantung niate, pede apa ora. Terus kadang ki enek sing oh yo videoku elek, videoku nggak patut diunggah lah. Hal-hal yang semacam itu yang membuat ragu. Lah nek ragu kuwi sulit berkembang guys.